Mbak Eka diaturi. Kalau masih penting yang ngerasakan. Anak ini kak. Anu, Mbak Yuni pun Bu Vivi. Oh nggih kak saking Jerman. Nggih. Wah mulai kang ngendangi itu Mas Bayu itu jadi pun saya. Lagu apa? Nggih, Mbok wani perintah Mas, nggih kethai panjenengan piyambak sing perintah. Yo wani. Jane iki ora usah diperintah yen duwe perasaan ya kudune. Kowe padha karo ngandake Mas Bayu ora duwe perasaan. Yo aku lak omong to yen duwe kuwi ngendang, lah kari duwe ra yen ngandake sing duwe yo ngendang. Berarti lek ra munggah? Yo ora ngerti. Dijiring kok nggih. Monggo Mbak Eka suwun kene pindah panggung syukur Mas Bayu kersa berkahi kali sekali ya sing ndang. Ah, tepuk tangan untuk Mas Bayu. Nggih. Iya. Eh, Pepe ngerti. Piye? Kuwi jaket sing dienggo mbekku. Lho, berarti nyilih. Ya ampun ora nembung kok. Oh, jadi jaket sing tak kei kae ning kowe terus telek. Kowe kok ngekei aku jaket. Lah ngopo? Oh, ala lele tas kresek ibu jaluk meneh kok. Eh, Kak. Apa le? Eh? Dilek gareng mau. Ayu-ayu matane pece. Kowe dikendangi Mas Bayu. Ngati-ati lho. Lah kok ngati-ati piye? Loh, jarang lho. Wong nembang dikendangi lumrahe rak mesti jaipong. Iki kendang Jawa. Jawa ladrangan lho. Kijing miring. Tayub. Dheweke rak senenge karo miring. Oh iya. Kijing miring. Kijing miring. Kuburan. Lah iki lek iki bedotan. Lek. Nah. Lah kowe kok sajake lek Bayu sing ngendang kowe kok nyepelek. Apa aku sing ngendang? Apa? Apa aku sing ngendang? Ngendang. Eh iso to? Kok iso? Le. Iso. Perlu tak buktene piye? Eh, lah mbok iya. Lah kowe mari bayar piro? Lho, piro-piro jalukmu tak tutup le. Tenang? Iya. 500. Lho, gampang di duwe. Kok sik ngenteni Pak Anom? Wong edan iki. Wong aku njeluk kate asamu sobong ngono. Yo, jingiring. Jingiring diaturke. Mangga. Kuburan ambleg. Oke. Ayo mas,
ngampir ke mae cerah lah ngampir ke ayu. Mudun meneh. Bareng-bareng. Karepmu ki piye mau jare kon ngendangi bareng wis munggah mbok. Cucuk ingin ngendangi Mas Bayu cucuk. Inilah kehebatan seorang Gareng. Gareng-gareng. Tepuk tangan untuk Gareng, tepuk tangan. Luar biasa. Kowe ngene ora beda tususmu. Lah ngopo? Ngendang saja pirang tahun ora kepethuk ngendang to. Lho kok muring-muring, jare mau njaluk dikendangi Mas Bayu. Ora madeg-madeg lho. Lho kudune mandek. Ning ya rasa tenan. Kenapa mau ora ngongkon aku? Mbah aku ae sing ngendang. Oh iya ya. 500? Eh? 500? Enteni pake. Omonganmu ki wong jenenge aku ki. Piye? Mas Bayu katuran ngendang malih niki Mas Jere. Wis tak wong iki dinyik. Nyekso aku lho, Pak. Megap-megap tenan. Kowe ngopo? Urung pedhot nyawane ae kok santai. Aku jane kerok seneng lho. Senenge? Yen karo Eka disuwek-suweke ngono seneng lho aku. Apa ya? Ning napas sing ora kuat. Lah jare wis jamu. Aku parahi dadarane. Heeh. Aku kuwi biyen kulinane ora karo Eka kok. Karo sapa? Kijing miringku karo wong Sragen kae. Sapa? Sapa? Budhe Mentir. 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 Budhe Suci. Suci ya. Joketane lak gur ngono tok Mentir kae. Enak ile. Ya ora enak. Pun kijing miring. Nggih. Tase wonten pamundutan. Wonten pamundutan. Enak lho, bayangan nang kene iki iso seden. Ya iki jane besek ora teko-teko ning dita. Kaya nang halte ah. Bapak imut diaturi meneh. Iki kang ngersakaken kencing miring kala wau remening penggalih Rama. Ya. Nek lan imut jeneng mriki meneh, Pak. Mut. Mut tok. Mbok sing sopan lho. Jenenge imut. Ayo. Sepatu kegedean kok ana nyandungi wong iki tak. Oh, kowe iki sepatune kocok kok ya tegane gowo. Loro tenan to. Mas Gareng, nek sampean ngagem ngene Cak Diken ki ora pas. Sampean ki pase ngagem nggon aku. Oh, ngono. Ngoten lah niku gegeden kok. Ya yen pancen lilo tak nggone. Eh, aja sembrono. Sepatune bojomu ki ukurane padha karo sikilku. Oh, padha cilike. Heeh. Oh. Aku mau wis nyanyi, kowe urung. Kowe karo nyimut nembang. Oh, diatur nembang apa? Iya, nganggo bawa. Kowe sing di omah opo kok merintah? Lah, ben pemerataan. Eka wis. Aku gelem nembang yang sing perintah Pak Anom dhewe. Pripun, Om? Gareng nembang, Om? Loh. Kuwi sik jawaban sak karepe nak. Yen mau Pak kula mengke dados napa preman salilamu ngono kuwi ora sakit apa ora lara kuwi ditepuk salilamu ya, artine iki ora kepengin apa ngongkon banget ya ora artinya padha karo iku mau disebut kesadaran ah sesuk sadar karo kuwi ndek kesadaran ora ora yo edan lah wis timbangane kon nembang lalu edan
Kok nembang apa? Nembang apa kene? Ya wis terserah. Tak turuti, kowe iki sedulurku lanang. Wis kene. Ya nyidam sari, nyidam sari. Ah, ngono sing gampang-gampangan to kene. Ah. Gini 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 caping gunung ya sakit nyidam sari ojo angel-angel weh tak elek ke lo misalnya jadi kan berarti manut cak dikit manut cak kamu kok komandone ini ku pak dalang komando orang wong ini orang ada pundutan tadi lah komandone masur ini tetep bengi ini sing tak turuti dikin lah itu nopo kok karena cak dikin jadi yang turuti ayo wistoku gusangu gusangu nopo itu wong ini dituruti lah ya gusangu apa. Eh, kok dadak dipeluk-peluk barang? Oh. Lagune nyidam sari. Oh nggih, anu. Mas Gareng. Nuwun. Bu Ano ngersakke lagon pepeling. Wah, pepeling. Ya ya ya. Oh, pepeling. Ya pepeling rupiye ge saged berdua. Ya. Eh. Eh, dibawani Cak Diken karo Mas Gareng. Cak Diken. Akan jenengmu Muhammad Saudikin. Oke. Udah lho, saya siap sampean pak. Kok Yamin aja enak mau nelpon nih? Yamin kok di telpon? Ojo, mbokmu mati. Yamin nelpon. Bu Ano, ngerasakan lagu pepeling. Eh, Tante Vivi, kok. Rukun Islam. Dung, dung, dung. Dah. Kenapa om, dawa om? Melambaikan tangan ini kok nampak sepon enten hantunya yang bagi Tribon? Tau pak oh rao Tribon? Bopo oh cakepannya orang kasih todi. Ayo wih pengapes aku wih arpe om mano arpe mirang-mirang kayak kue 500 kenapa apa? Bun siap nih duit 500 oke beres kue kasih todi ini api tek. Aku saksi ini mau semene, 1 juta tak kayak ini gue, lillahi ta'ala. Alih-alih ini siap no. Wasitoti. Apa maksudnya? Rungok no, lagi sak lari ini keplok ini ngungkuk. Saking prowi iya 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 aku ini kuliah rapal rapal minggir bosek toh ini dugahnya mau diduk ke ya terserah enggak buka ayo tapi ngerti buka eh suaranya sih munggah untuk duongnya munggah kotak saking prowi nasis aku kok lere oh ngelingono yen urip ing donya ora ana sing elek iki eh iki apal to kowe lagu iki bar iki apa cerkepane bebasan mung mampir ngombe lah iso bariki apa? Salat kang limang waktu ternyata kowe lantip bariki ah petok iki wartakon kok dadak mbetheki kan ngendi kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakarti kang token tumindak mungkar ayak ti urip mangyo tentrem lahir batin dunya kleru to bejo dunya
jodoh nyawake sing mburi mau kurang es, sing mburi kurang es piye mergo kleru bejo donya akhirat ayo bejo donya kira diunggahke sing mburi diunggahke bejo donya kira kurang ya ora enggak sithik bejo donya Erat baik inyonge ngrungakna ora jigos aku wae sing anu sing parikan ken loro ken kuwi sing sing parikan ken kuwi wis tenan oh aku sing parikan apa kowe yo kowe iso ora ora iso ora iso yo gene ka wae bareng medeni bisa Harry Potter Potter. Yuk. Pring wulung tilang cipi nadia wulung wes nyicipi. Eling-eling sapa eling kaya mani. Semar gunung sakulon harga pangonan ramah. Luwake aja rene.
Mak ki parikan kok. Ya parikan parikan lupa kok dutike nyong. Ya parikan nyong. Dutike nyong dinge. Yo. Ana lumak. Wei. Ojo marik nyong. Ora le ngene. Ana lumak kok nyolong srandel. Iki bingkong. Jejekna ngene lho. Ana luwak. Ojo kursi siji ngene lho.